katemben wayahku nampi dawuh saka ngersa dalem Kanjeng Adipati Mangununeng keng supaya nanjihake ana ing Gunung Pati Ayam. Ing kono ana piranganing brandal keng padha kon gawe rusak ning tlatah Kadipaten Padura. Aku njaluk siagake prajurit keng gamben-gamben. Cepake sanjata uga titian kanggo munggah ana ing Gunung Pati Ayam. Sendika dawuh ngestokaken Gusti Patih. Para tandamu, Joko Makaryo, Ngastyo sanjata lumaksana kita-kita. Tandyo! Pinter saiki kowe.
Cukup! Cukup! Iki karek perintah. Iya, Kang. Enak. Ora ngerti. Nanti keringet gembrobos. Lho jane sing mbok arepno iki apa rek? Lho ngatasé rampok gentoe kok saben dina kon kaya prajurit olah bela raga. Nek prajurit entuk bayaran. Gedes sapa? Kecocotan. Lho. Ayo nggih. Perintah nek ora gelem ora usah lakoni. Lah ya ora karepe apa? Ora perkara gelem ora niku ora. Nanging bocah-bocah kae yo kepengin mangan, kepengin nyandang. Ora usah jajak kanggo graden. Wong Jawa kae padha wedi kondange. Ora pati ayak. Ning iki kok graden. Nganti kowe takon gladen. Kowe takon males loro atine Gajah Manggolo. Sapa sing wani nglarani atine Gajah Manggolo iki sapa? Sapa wong Gawe loro atiku. Ya ora wong cepete-cepete. Panguwasane Kadipaten Pati Kanjenge Mangunoneng. Dadekake loro atine. Kakang iki wong-wong ana ing Kabupaten Pati. Coba pikir. Jejere Adipati sing dirumat sing diarep ki mung sak kiwa tengene apa tau kowe do diarep apa meneh disumbang Aroh wasi aku mangkon ing ngono ki babar pisan ora tau kok diarep. Ora tau. Kowe aku iki klebu kaulane apa ora? Upama bupati cedhak karo PPKB iki ora para arep menehi sandang pangan. Paling arep Ya mula kuwi. Loro atiku lah aku iki ya kaulane. yo Nek kenapa ora tau diarep? Ora tau dicedhaki. Iki sing dadekke loro atiku. nganti bocah-bocah iki sampeyan kon gladen iki karepe piye? Tak kon maneh wong-wong Pati ben do weleh. Iki lho Gajah Manggolo. Sampeyan kongkon kok supaya manene wong-wong Ya. ing Kabupaten Pati. Apa sampeyan wis mikir? Kene ora. Apa wis mbok pitung? Yen kowe bakal merangi wong-wong ana ing Kabupaten Di. Pati. Kowe aku wis kulino gubras ketat. Kulino nyebleh wong. Aku ngerti. Ora wedi ngadepi apa wae. Aku Nek ngerti. wedi aja wani-wani. Nek kowe wani aja wedi-wedi. Kang, Piye? kowe kulino nyembelih ra wong kampung-kampung kae. Lah sing mbok adep iki sapa? Lah mula kowe takon gladen. Alah. Iki ben padha atos balungmu kandel kulitmu. Ora perkara atos sing balkan dari kulit ora. Nanging sanjotone kae iki prajurit kae sanjotone cukup sawah. Cukup kowe aja do melehno aku. Kowe aja do maido aku. Sing wani melaku, sing rawani muleh ngopeni bojoku. Wah, ini wiwit biyen aku iku melok kowe. Nah, Apa-apa ya sampean. Saiki aku manut. Yen sampeyan kongkon gawe geger ana ing Kabupaten Pati. Dino iki aku gelem, aku sanggup. aku tak nantu kabeh. Sing ora wani ngacung. Ayo, Ngacung. sapa sing wani? Sing ora wani ngacung. Ora sanggup. Kowe, kowe. Rangat. Piye iki piye? Lah iki Ngono iki lho kene. Lah kok nganggo kono barang ngopo? semliwer. Mliwer. Nek padha wani ayo munggah nek Kadipaten Pati. Ayo, ayo. Aku dadi kendel. Lagi. Lah piye kancane sithik tambahi wong sakmono ke. Tekoni. Bener kowe bener. Tekoni. Wah, akalem kok pinter kowe. Ngerti aku arep but gawe pati mesti entuk gondoke kok kowe langsung daftar iki piye jane iki. Nek kowe anggota anyar, bagene trimo sithik. Bener ngono Anggota anyar kok. Dadi kok Anu. anggap
tekaku ning papan kene iki aku bakal manunggal kawan kowe. Lah, atur karepmu piye? Yen kowe durung ngerti disrawung iki. Sapa kowe iki? Aku pepatih saka Kadipaten Pati, ya Patih Kendil Wesi. Patih Pati Kendil Wesi. Nek jenenge wis krungu nang ora tau roh wonge, lha mergo ora roh fotone kae iki wonge. Iki Kang Aran Patih Kendil. Karepe apa Kang? Tekoni iki. Tekoni karepe apa? Patih Kendil Wesi. Nganti kowe ana tepis piringe. Wong Pati ae. Apa kang dadi karep? Miturut palapuraning kawula sing padha mapan ana ering-eringing Gunung Patiayam, lamun to ing Patiayam iki ana peranganing brandal sing padha rerempon kang ditetuanggani Gajah Manggala. Kuwi bener apa ora? Jadi kabar mau wis teko ana ing Kabupaten Pati. Kang, jebul golek kowe. Wong terkenal Gajah Manggala. Nek ora nganggo cara ngene, Sengara Punggawa Praja do teko ning kene. Bener kowe, Kang. Sinten sampean mau? Patih Kendil Wesi. Patih Kendil Wesi. Madosi Kang Aran Gajah Manggala. Kene ngertos. Lho sapa? Pengen ngertos. Kula ki ambak Kang Aran Gajah Manggala. Hei, Yo iki wonge. kowe dadi tuangganing para brandal mergo dideki ademmu gedhe dhuwur bapak ditekso. Ning ngene. Pripun? Manggala. Satenane tekaku ana ing Gunung Patiayam, aku mung dawuh dalem Kanjeng Adipati. Mangono neng. Keng supaya nanjake lamun to aku bisa ketemu kelawan kowe. Aku supaya ngemutake marang tumindakmu keng wis nali Kok leren dilengke aku ki sewa. Rumangsaku sampean iki wis waras. Aku ngerti dhuwit yo gelem. Wong wadon ayu yo seneng. Malah seneng. Lho kok ijeh dielingke. Ini iki karepe piye, Lho Kang? kula niki sewa waras. Gonku ngelingke kelawan kowe iki ra perkara kowe edan kowe ora. Ning perkara tumindakmu sing wis gawe kapitunaning kawula ning kaki. Lho. Saya ngelingke tumindak kula ngrandal ngecu. Jaluk bandane liyan. Kula kan leren. Lah nek kula leren, kula sak kanca niki mbadhok. Sing dibadhok apa? Iku lho, yen jeneng nyambut gawe utawa gawean sak liyane brandal, sak liyane malih iku akeh. Loh, Yen kowe gelem ayo. Kowe tak jak munggah ana ing pendopo Kadipaten Pati, mengko kowe kabeh iki dadi prajurit. kowe do gelem apa ora? Kowe do gelem apa ora? Piye? Kok dadekno prajurit? Prajurit iki bayarane Bayaran penggawean paling enak iki awak dhewe. Entuk akeh dipangan bareng, entuk sithik golek. Sithik dom sithik. Kula moh. Kowe mau. Ngene, tekaku kaderekake prajurit. Lho. Go kinanten purba lan wasesa. Karepe sampean Dene kowe tak elingake kanthi cara alus ora gelem. ajeng napa? Kowe bakal Ajeng napa?
Gedok iki anjing. Ora apa-apa. Menang kita kete. Seneng. Seneng ati. Apa? Lah. Iya. Ini aku menangan rasanya. Pripate lho. Hai. Aja seneng lho dhisik. Dupel kalah. Mundur karo kowe. Ora. Lah, kowe iso wani? Wani. Lah. Oke. No. Kijang. Hei. Ini mana? Lu jangan. Apa? Apa ini? Syukur ra demen. Wah, kata Mas Ramos. Siap. Semenangan. Oke, ini Pak.
asmen. Kang Mas, tulis seneng. Lah, Seneng ya seneng. ayo. Aku seneng majen. Aku coba kaya lecong. Lah kudune. Yo seneng ae. Di mana bisa kata lekong niku? Lah iya. Asem. Dele. Kowe menangan. Kene kok padha. Oke. Dah krem aku lah menangan iki. Yo. Yo perasaan. Lah, yo seneng yo. Aku ora trimo. Hajono. Pingget karo aku. Pane iki isih ra trimo, Pak. Ora trimo. Kowe musuhku. Kowe. Wes musuhku. Yo. Ayo maju. Dah. Oke. Emang maju man. Apa? Mudah-mudahan ini. Ayo. Ayo dari tengah antep salam kowe kowe. Saja iki teman kowe. Pindah. Terus. Sokor bosok mati lagi. Ora besone ning perut iki. Ben ning Pak. Ben nek nek kancane.
Iya, mesti sotron bujot. Bujot. Apa ketayu ngene? Jot. Wis tahu, Pak. Hasilane lho. Anak Agus bulan Agus. Aku tak bacano. Nukut kue-kue ke kabeh, pokoke ramen ganda. Wani kowe. Wani. Wani. Wani.